Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin wat tabi'ina tabi'ina salihin ila yaumiddin, khususan ila jami'i masayikhi ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa ajdadina wa masyaikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami'il arwah fi hadil majlis. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Di setiap saat dan waktu kita dihadapkan Allah berbagai macam aktivitas. Ada di situ aktivitas wajib, sunnah, makruh, dan lain sebagainya. Aktivitas-aktivitas yang dihadapkan Allah di situ, Allah bermaksud liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji si ruh, apakah si ruh itu berimam melewati jalan nafsunya sendiri atau jalan Allah. Hal aktivitas tersebut tanpa terkecuali. Jangan dikira nafsu itu hanya masuk di dalam hal-hal aktivitas yang miturut jasmani, miturut syariat itu di dalam jalur maksiat saja tidak, tetapi juga nafsu itu bertengger di jalur aktivitas selain maksiat. Apakah wajib, apakah sunnah, apakah mubah, dan lain sebagainya. Di situ sesuai dengan janji kita terhadap Allah apa enggak? Apa janjinya terhadap Allah? La ilaha illa ana. Artinya di situ apakah tidak ada selain Allah? Apakah masih ada selain Allah? Tatkala satu hamba itu masih ada selain Allah, maka itulah yang disebut sebagai ruh berjalan di atas jalan nafsu. Dibuka di dalam surah Ibrahim ayat 3. Teng mriku disebutkan alladzina yastahibbunal hayatad dunya. Ciri-ciri karakter bila mana ruh itu berjalan di atas jalan nafsu adalah yastahibbuna al hayatad dunya alal akhirah. Apa? Ning ati sampean kalih kula iki ana tresna. Wa yuhibbuna lan padha gawe seneng sapa nafsu, apa nafsu, al hayata ing pira-pira kehidupan ad-dunya kang bangsa duniawiyah. Artinya ruh iki didorong dening nafsu supaya roh iki seneng terkait babakan kehidupan kesenangan dunia. Di dalam kesenangan dunia niku wonten tiga. Sing wis dibojo ya bojo, sing durung dibojo ya bojone wong, utawi sing durung dibojo iku ya seneng ambek sing wong durung duwe bojo, macem-macem. Siji garwa utawa nisa, wong wedok nek kanggo wong lanang, wong lanang kanggo wong wedok. Pertama teng mriku, wa yuhibbuna al hayatad dunya, nafsu itu mendorong supaya hati kita itu bersukaria, seneng menyang kehidupan dunia yang berupa itu tadi. Kadang-kadang sing wis duwe bojo ae si ana kalane nek ketok bojone tangga rada mening ngono ya, iku wis mripate apa ijo ah, ijo sok kadang ngono. Wong lanang wis gak usah munafik kabeh ngono lah, gak aku gak sampean. Tapi di situ Allah memberikan istisna. Apa istisna itu? Dikecualikan mereka yang sibuk hatinya berzikir terhadapku, maka di situ tidak akan ku kehendaki tanaman cinta terhadap orang lah orang. Jok maneh wong liya, bojone dhewe wegah. Iki manah lho ya, roh lho ya, nek jasad sik panggah. Wis siji. Loro, nomor dua, isinya hayatat dunya adalah anak, banin. Ketiga, qanatiril muqantharah, urusan opo sing ada kaitannya dengan duniawiyah, rumah tangga, sandang, pangan, papan. Ngaten nggih. Wis. Di dalam sandang, pangan, papan itu ada kaitannya dengan pangkat, jabatan, kedudukan, kehormatan, dan segala-galanya. Sehingga Allah memberikan hijab di dalam tentang masalah hal itu, yahjubuhum bi ilmihim wa yahjubuhum bi ibadatihim wa yahjubuhum bi amwalihim. Ditutupilah hati ini dengan Allah kelawan ambek apa? Ambek ilmune, karena awak dewe sik gila dengan kehormatan, pingin sih dipuja orang lah lain. Ditutupi iku, akhirnya ruh iki gelap terhadap Allah. Bi ibadatihim, Allah nutupi kita ruh ini terhadap Allah itu dengan ibadah sampean. Tandon yen tondo apabila, tanda apabila kita terhijabi dengan ibadah kita, kita itu akhirnya mengatakan orang lain lebih jelek, artinya kita luwih apik katimbang orang lain. Ditutupi. Justru ngibadah iku di dalam hati kita merasa luwih apik, lebih baik daripada orang lain. Wis. Yahjubuhum bi amwalihim, Allah juga menutupi kita dengan nilai-nilai harta yang ada pada diri kita. Sak desa sugih dhewe, nek gak ana wong sugih nek gak kaji klason misalnya, nggih. Lah, dengan kekayaan itulah akan menutupi hati saya terhadap Allah. Akhirnya Allah itu samar ing atiku. Wis, iki babakan apa, hayat dunya. Alal akhirah, nafsu mendorong terhadap sampean untuk membelakangi hukum hakikat, membelakangi kepentingan-kepentingan akhirat, kehidupan akhirat. Artinya, ketika aktivitas apapun yang dihadapkan Allah, hati ki gak isok mlebu nang zona musyahadah Allah. Waktu sholat gak isok mlebu nang zona musyahadah ketemu Allah, mboten saged. Karena apa? Karena alladzina yuhibbuna, yang namanya nafsu itu mendorong kita untuk bersukaria terhadap kehidupan dunia, alal akhirati, ngalahno kehidupan akhirat. Solusine ya nopo? Mudah sekali. Kula niki sudah pirang-pirang tahun ora bisa mlebu nembus ning musyahadah Allah di setiap aktivitas. Piye carane? Gampang ngono kuwi, ngelmu ya wis tak gemehke, tinggal praktek mawon. Memang ada paribasan namanya kebu huk ndiae gak iso mlebu bolongane semut, gak iso cara akal. Cara akal. Tapi cara kudrat iradate Allah, kita menerima di dalam hati, apakah Allah tidak kuasa memasukkan kepala kebu masuk di dalam bolongan semut? Saged. Memang awalnya nek dingen-ngen kaya wangel, tapi nek kebo iki gelem terus nyudang, bolongane semut kaya ngono mau saged dileboni, saged. Sampeyan eling ceritane Nabi Yunus, gara-gara umat sak kampung gak gelem nrimo ajarane beliau sing nuju nang Allah, beliau iku putus asa. "Alah, daripada aku kakean cocot, mending tak tinggal lah," ngoten nggih. Akhirnya dia nyebrang nang siji apa jenenge laut, kok yo ndelalah kapal iku mang kebekan muatan. Akhirnya nahkoda itu memberikan satu apa jenenge lotrean, kudu dikurangi muatan iki. Jenenge wong sak kapal kuwi mau, sak perahu, ditulis, dilebokno gelas, terus dilontre, sing muncul pertama namanya Yunus. Yunus gak terima, "Aku iki nabi, aku iki rasul," gitu. Wis, iki cara Nabi Yunus sik dereng teman-teman lenggah dateng Gusti Allah kaya Kanjeng Nabi, mboten. Akhirnya ya napa, baleni mana iki, rekayasa gitu ya, cara wong pilihan ngono ya, pilihan ulang ngoten lho. Akhirnya di lotre meneh kedua, bahkan ketiga, munculnya namanya Yunus. Wis, jene nabi dan rasul iki sik durung diwenehi pengajaran sing mematikan cara Rasulullah. Cara Allah, "Wah, jenakmu durung tak wenehi pelajaran sing mematikan ya, jajal engko tak wenehi." Wis, akhirnya apa yang terjadi? Apapun alasannya, atas dasar kesepakatan Nabi Yunus diuncalke nanggone segara utawa laut, diterkam kalih iwak. Ono ulama iki sing mengatakan iwak hiu, ada yang mengatakan ikan lomba-lomba, ada yang mengatakan ikan paus. Wis, babah khilaf gak apa-apa, sing penting iwake gede, ngoten nggih. Sing penting iwake gede. Lah, Ketika di dalam perut ikan, apa yang dibaca, apa zikirnya itu, baru beliau itu mengutarakan la ilaha illa anta, belum ana lho nggih, si anta subhanaka inni kuntu minat. Ngakoni nek dheweke salah, ngakoni nek dheweke iku mau cara wong zalim nang Allah. Lho wis mulai dikei pengajaran ngene iki. Mangkane perlu jenengan iku ekonomi dincrotno Gusti Allah perlu. Kanggo apa? Ya niku wau tamparan terhadap kita. Tamparan terhadap kita supaya apa? Betul-betul tauhid makrifat sampean iku estu-estu sempurna. Perlu ngono iku. Gak diuji, kae diuji lewat ekonomi tambah apik. Enggak, kadang nggih dinjretno nisor sampak melarat. Sampak kula wau iku oleh judul iki mau ya. Ketemu nok kelenteng mang. Dugi kidul Mojosari, tuk lak kelenteng. Lak kanan titik lak wonten lepen nggih. Ning kono iku ana wong ndukure lepen. Gawe omah sampeyan tingali lah mungkin. Sampeyan tak kabari tok. Kaya bayang sak bayang terus diweni terpal ndukure ngene. Niku lho. Iki Sunan Kalijaga apa Jaga Kali Sunan ngene. Nggih. Kula akhirnya ya Allah aku diwenehi judul iku wonten mriku wau. Niki nek cara sampean kali kula ekonomi terpuruk. Mau kos ya ora duwe duit. Jangankan kita mau beli rumah, kos saya gak nutut. Akhirnya apa? Bayang di dalam dukur kali, sisi wetan mang Bu, sisi wetan Pak. Dukur niki diwenehi terpal biru ngoten wae. Mungkin lah sampean tingali. Sapa niku kula nggih mboten semerap. Tapi Gusti Allah ngkei judul ana kunu. Lho ngono. Artinya ngene, Pak. Nafsu iku judul niki wau apa mang judulnya? Karakter nafsu dalam diri. Kadang-kadang kita itu dibaguskan ekonomi kita di situ dipenuhi oleh nafsu. Makanya iki masuk di dalam wa yuhibbuna hayatad dunya alal akhirah. Karakter nafsu iku ya ngejak nafsu supaya dadi wong sing mewah dunyane. Satu sisi lali ambek urusan akhirat. Gampangane maneh ngomong syariat sampean niku dikongkon sing bagus. Mohon maaf ya, saya bukan berarti ngelokno wong syariate bagus lho, mboten lho nggih. Mbun salah paham sampean. Di dalam hukum syariah lewat tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illahua itu ngepii perkara dhahiriyah, Pak, duniawiyah. Lah mungkin bisa jadi orang tersebut gak mampu menghadapi perangan nafsu di dalam kemewahan duniawiyah. Wis tak tinggali ae anak bojo kabeh, tak tinggali, tak sendiri ana ndukur kali. Duka niku cara apa jenenge munggahe nanggone bayang ya napa mungkin mesti nggo gethek mungkin wong mepet tembok etane. Nah, sedangkan etan iku sampun tembok kala wau kula tingali, kula amati kan teng mriku mau macet pol, Pak. Terus wonten kelenteng noleh ngiri, lho sapa iku, dulure wong keraton apa ya, wong kakean utang apa tah wong iku ngindari kemewahan dunia, karena di tengah kemewahan dunia secara fisik dia itu selalu kalah dengan kepentingan nafsu. Wallahu alam. Saged dibuktekno teng mriku, mataku dhewe ketok. Dene iku mau kok jin, aku ya gak ngerti ya. Sampean parani engko nek sik ana berarti tenan nimang menungso niku wau. Pun. Pun. Lah, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Lah, nafsu mendorong kita dikongkon ngepiki hukum syariat itu satu sisi ayate alal akhirah, dikongkon melalaikan urusan hakikat makrifat. Ngaten niki. Sehingga jangan heran banyak di antara umat Islam, khususnya ketika saat ajaran Rasulullah didatangkan di jalur hakikat makrifat, melengos. Ngerti melengos nggih? Melengos sing napa nek cara mriki? Mingu. Ngoten lho. Sami'na tapi wa asoina, ya krungu, wa asoina tapi tidak mau. Lu di dalam hati muncul kalimat greget, ngaji capopo ngono kuwi. Dadi mboten suka, Pak, mboten suka. Jadi akhirnya kita disibukkan ngepii hukum syariah, ngepii tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illa huwa. Nggak ada harapan untuk ke tauhid la ilaha illa anta di hakikat sirul asror, apalagi ke la ilaha illa ana, mboten enten. Hal ini sampai kapan, Pak, prosesnya ini? Ingat, semakin besar kau mementingkan dan memikirkan hatimu tentang kemewahan hayat dunia, Allah sudah jawab hatta zurtumul makobir, sampai mati. Sampai mati hal ini terjadi. Oleh sebab itu berbahagialah kita sebagai hamba Allah yang sudah mau menerima, mengwelcome hati ini dengan ajaran Rasulullah itu. Pun. Pertama, karakteri mendorong hati sampean untuk selalu bersukaria dengan kesenangan yang berbangsa duniawi, duniawiyah. Lah, seperti ini mboten saged, Pak. Ruh iku ketika sholat mlebu rombol nang alam musyahadah mboten saged, mboten saged. Iku ning sholat, apa maneh jabone sholat. Sing jelas yang tampak, yang nyata dalam diri kita itu adalah mukawanat apa ya, makhluk zahiriyah, dan itu Allah katakan yahjubuhum bi ilmihim. Tadi tiga hal, yahjubuhum bi ibadatihim wa yahjubuhum bi amwalihim. Amwal, kemewahan duniawiyah. Coro jenengan alim sebab ilmune, akhirnya kathah tiang menghormat jenengan, iki termasuk amwal. Jenengan iki termasuk telah ditutupi hati ini dengan hubus syahwah utawa kemewahan duniawi, duniawiyah. Wis, sampai kapan hal ini terserah jenengan. Sing penting saya ning Quran Allah katakan kul innani ana nadhirum mubin. Perkara yang mengubah hati dari apa namanya, tauhid la ilaha illallah iku terus isok berubah ke la ilaha illa ana, itu bukan urusan saya. Urusan saya sesungguhnya innani, sesungguhnya saya, ana ya saya, iku nadhir, hanya memberikan peringatan, mubinun, kang nyata. Artinya semuanya keputusan ada pada pribadi panjenengan masing-masing. Umat terserah. Wis, pertama. Yang kedua, karakter nafsu wayasudduna ansabilillah, akan menghalang-halangi hati sampean untuk supaya tidak bisa ruh ini berjalan di atas jalan Allah. Tetapi karepe nafsu supaya jenengan iki berjalan di atas jalan nafsu. Contoh, contoh, contoh niki. Aku gak ngomong perkara kelakuan maksiat dohir, enggak. Gampang-gampang gawe taat ae, salat. Nafsu gak kira berdiam diri jenengan iku bisa masuk musyahadah Allah. Nafsu tidak mau berdiam diri, ruh ini berjalan di atas jalan Allah. Mana sih jalan yang dimaksud jalan Allah? Tahalli menuju tajalli. Dalam ayat Allah katakan innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Pertama tadi, karakter nafsu adalah membikin hati yuhibbunal hayatat dunia ini ya, alal akhirah. Pertama, nggawe tresno kesenangan urusan dunia. Kedua, wa ya suduna an sabilillah. Wis, wa yasudduna an sabilillahi. Namanya nafsu itu mesti menghalang-halangi ruh di setiap aktivitas apapun supaya ruh tidak berjalan di atas jalan Allah. Mana jalan di atas jalan Allah itu? Inilah Pak proses tahalli, mboten takholi lho nggih, tahalli menuju tajalli. Tahalli itu berupaya menghilangkan keakuan makhluk mukawwanat yang berperan. Ini dilakukan hanya lewat zikir sirul asrar di tahapan syu'arul basiroh. Lewat yakin dan rasa, merasakan bahwasanya yang berkehendak, baik yang berkehendak ataupun yang melakukan di situ hanyalah hidup atau Allah. Wis, roh iku terus berupaya lenggah teng mriku. Iku bentuk proses tahalli. Allah sudah menganggap cukup ketika bertahalli, otomatis roh itu dipindah Allah ditajalli. Di dalam hati sampean muncul dengan sendiri akunya Allah yang berperan setelah keakuan makhluk iki sirno alias hancur. Dalam ayat lain Allah katakan tentang masalah fisabilillah, jalan Allah. Innallaha huwa Rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratum mustaqim. Sesungguhnya Allah hidup, ditegesno sapa Allah itu, huwa utawi, bukan Allah, huwa utawi hidup iku Rabbi wa rabbukum, pangeranku ya pangeranmu ya fa'buduh. Kili thariqah Kanjeng Nabi. Besok kita bahas apa sih thariqahnya Kanjeng Nabi. Tapi bukan berarti saya menyalahkan thariqah yang ada loh, enggak loh ya, enggak. Kita akan memahamkan apa sebenarnya thariqah itu. Fa'buduh, nyembah sira, hu ing Allah. Bahasane cara Quran iku hu iki balike ning Allah iki, tapi dudu Allah tulisan iki lho ya, bukan tulisan, bukan nama. Diisarono hu iki kosong. Allah sing iki lho, dudu Allah sing iki tulisan senes, paham nggih? Hadza ruh menyembah kekosong inilah, Bapak Ibu, iku sirat torikoh, iku sirat jalan mustaqim kang jejeg. Tak simpulno, roh gak toleh-toleh urusan dunya ikulah jalan sing jejeg. Di mana siratal mustaqim itu? Di dalam sholat. Di mana siratal mustaqim berada itu? Aktivitas sedaya sing sampean adepi, di situ ada sirat. Jenengan nglewati siratal mustaqim dalane Allah apa tah dalane nafsu? Nek dalane nafsu iku mboten mustaqim. Apa? Dikatakan dalam surah Ibrahim tadi nggih, jalan yang disebut jalan iwaja, wa yabghunaha iwaja, jalan sing bengkok, berarti lawane jejeg bengkok. Bengkok, bengkok bahasa Indonesia apa, Pak? Nggih bengkok nggih, nggih bengkok. Wis, kita bahas yang kedua. Maksud nafsu ngalang-alangi jalan teng mriku ya apa? Roh iki, Pak, dipaksa oleh nafsu untuk beriman, beriman yang berperan itu adalah mukawanat. Apa mukawanat? Perkara sing diciptakno, berarti makhluk. Nafsu tidak akan pernah ikhlas dan ridho manakala satu jiwa atau ruh itu bisa sampai pada Allah. Prinsip nafsu iku jenengan dialang-alangi supaya tidak berjalan di atas jalan jalan Allah, supaya jenengan tidak bertahalli dan bertajal. Wonten mriku kuncine. Tetapi ini tidak berlaku bagi ahli syuhud. Yang ahli syuhud atau si salik itu sudah memegang adzikru bisiril asror. Ingat kemarin, tadi pagi saya katakan, pagi-pagi ta, tentang salik nih lho. Oh, dik wau dalu. Salik iku ono macem loro. Ono salik, ada salik yang membawa dikir sirul asrar, ada salik hanya membawa dikir sir yang masuk di latifah. Tak tegasno ya, sampak uleg-uleg cukul masih melebet latifah 7 nggak lewat dikir sir, nggak bakal bisa rombol melebu alam musyahadah, boten saged. Kanjeng Nabi sampun dididik Allah lewat jalan fa'buduh, gegawan sirul asr inilah akhirnya beliau bisa sampai ke Sidrul Muntaha mustawa. Bahasa syariat dikinayah nong ini, ketika kabeh wis parkir buruk, malaikat muqarrabin wis parkir, malaikat Jibril pesen, "Muhammad, bacalah tahiyat iki." Lah ngoten nggih. Kalau kau tidak membaca tahiyat iki, kau tidak akan sampai ke Sidratul Muntaha. Nggih bingung, Pak, endi Sidratul Muntaha? Quran gak muncul kalimat Sidratul, mboten muncul. Kalimat tahiyat juga tidak muncul dalam surat Al-Isra ayat setunggal, mboten. Makanya saya katakan Kui boleh-boleh saja paham dan mengerti, bahkan hafal Al-Quranul Karim, tapi Anda harus mengerti juga, tahu Al-Quranul Qadim. Jadi nggak wenah kabeh engko. Wis, bagi ahli syuhud sudah tidak berlaku triknya nafsu ini, sudah konangan. Karena apa? Ahli syuhud atau si salik yang membawa sirul asrar iku intinya untuk meniadakan selain Allah. Iman selain Allah itu nyisih, baru teng mriku imane nang hanya pada Allah. Orang ini manakala sudah masuk di dalam pemahaman surat Al-Baqarah ayat 256, di situ dikatakan wa may yakfur bitaghuti wa yu'min billah, barang siapa sudah melakukan bentuk takhali, maka wajib dia ada di tajali. Yakfur berarti jenengan membersihkan semua keakuan dalam diri kita sebagai hamba yang berlaku, lalu wa yu'min billah, pengertosane Anda duduk di tajalli, bertemu Allah. Wis, jadi sampean harus waspada dalam setiap aktivitas itu. Nafsu akan mendorong hatimu untuk beriman yang berperan iku mukawanat atau perkara sing diciptakno, yaiku makhluk. Contoh kipas adem, jenengan dipaksa nafsu tekane adem iku rasa adem ning kuno karena makhluk iki, dipaksa nafsu. Berhubung jenengan iki ngasto sirul asrar, fungsi sirul asrar pertama suarul basiro menghilangkan hal itu berarti tahali kita. Kemudian kita masuk di tajali, di dalam rasa dingin itu ada siapa, antara itu dengan kita itu siapa. Makanya fa'budu, madepo sira heruh hu ing Allah. Hadza utai madhep sing kaya ngene iki lho disebut siratum mustaqim, sirat jalan mustaqim sing jejeg. Suk jari syariat, awak dhewe nek wis bar dihisab iku dikongkon nguwot siratal mustaqim. Wong Jawa mastani cilike iku mang laksana rambut siji disigar dadi pitu. Dadi ya Allah gak ketok, Pak. Dadi pitu kau pilih. Wis mentiung-mentiung sampean. Ojo percaya ya. Iku kabeh sanepan.